tresno tulus. Napa, Pak? Ora apa-apa. Nadyan ing gubuk asmara. Ya. Neno. Mangga, ya. Yen liwat aku kelingan gubuk ing yen Gino. Lah nyeleke piye gemboske? Lah kene tak cublese apa piye? Duwe dom apa? Hah? Duwe dom apa piye? Pring. Nang ya piye maksud? Ah iya ora. Yo. Ora jane jenengan ki ngopo ya kok ngelek-elek aku terus ki ngopo? Ora apa-apa, ora ngelek-elek kok. Kok gek cinta tapi tak tersampaikan. Apa ngono iki? Apa menjet-menjet? Ora kok dadi kowe kok muni cinta tak tersampaikan. Lah ora nek wong sengit ki biasane ndulit lho. Dulit. Aku mau nek ming dulit. Lah Apa? karepe ngapa? Seneng kok ming. Apa itu? Kowe iki ibarat